Om ulun Basuki Langgeng kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sepuh pining sepuh, saunana hadirin sekalian ingkang kula hormati. Wedal menika pramugari ngaturaken sugeng sonten sugeng rawuh, ugi sugeng pinanggihan malih kebiar adiluhur. Seni Budaya Jawa Timur alat Tengger. Sesarengan sound system profesional Asoka ingkang mijil saking Podokaya Tosari Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun pandhangani Cak Rudi. Ugi makarya kalian audio syuting profesional andalan Jawa Timur Trik Production ingkang mijil saking Kayu Kebak Tutur Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun pandhangani Cak Tikno Bayu Nugroho. Wedal menika ngantos maki dalu panjenengan daya makarya kalian tayub campur sari Adilaras ingkang mijil saking Adiwono Tosari Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun pandhangani Jadi Pribadi. Bapak Ibu saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati, saderengipun panjenengan sedaya wedal menika nindakaken seni joget langen beksan langkung rumiyin pramugari badhe nggelar salat ingkangipun artis-artis ibu-ibu warna saking kita Malang ingkang dipun iring gending Aneka Jula Juli. Semoga cek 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 yes aja dirobah nih wis enak cek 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 pemirsa yang berbahagia, saksikanlah inilah Campur Sari andalan Jawa Timur Adilaras ingkang dipun pandhangani Cak Adi Pribadi saking Adiwono. Siapa dia? Dari sebelah kanan Mbak Titi yang datangnya dari Sembon, Malang, Jawa Timur, juga Mbak Kumala yang datangnya dari Kota Blitar, Malang, Jawa Timur, dan selanjutnya Mbak Lili yang datangnya dari Kota Wajak, Malang, Jawa Timur, dan selanjutnya Mbak Rate yang datangnya dari Pakesaji, Malang, Jawa Timur. Selamat menyaksikan, semoga terhibur.
Adi Laras. Ana Cak Supriyono Cak Jaya Adi Laras kerawitane. Sanak dulur dikelompokno dadi siji nok padakaya ngormati kajati Cak Sugeng sing duwe gawe. Sing penting nek mari slametan tak dongakno tambah lancar rezekine. Ayo dongakno lancar rezekine Bapak Ibu Sugeng panjang yuswane. Monggo ndedonga seger warasa awase. Salam amangayu bagya dumateng para tamu daya daya monggo pinarak ingkang sekeca para rawuh kakung mewa pancane seni tayub diarani kabudayan Jawa kegemarane dulur kutha lan desa mulane yo ditingkatno uga dilestarekno kabudayan Jawa tetep ngrembaka. Monggo Cak Bri. Katur dumateng Bapak Ibu saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati. Wedal menika ngantos mangke dalu ingkang ayahi dados pranata carasa pramugari sepindah Cak Supri saking Kertawani, Cak Koman saking Padakaya. Wedal mika ingkangipun sepuhi pramugari sekawasan Tengger saking Wonogitri Mas Hadi Wijaya. Sedaya pramugari kala wau minangka sesulipun Mas Sugeng Dawan Mbak Wiwin saha Bapak Ponimin Ibu Buati selaku Hamengku Kati. Ugi matur supen Mas Sugeng saha Ibu ugi Bapak Ponimin saha Ibu sekeluarga. Sampun matur sewu sembah nuwun sanget atas rawuhipun panjenengan sedaya. Wonten saklebetipun Tratap Agung sangilipun sasana pagelaran kanthi rahayu saha wilujeng.
Ingkang utami rawuhipun panjenengan Jawa wedal menika dipun suni doa saha restunipun. Leresan mbok pilih ajatipun wedal menika ingkang angka setunggal. Tugel Kuncung putra saha putrinipun utawi ingkang wayah. Adik Melita Natasha, adik Dapa Noval Alwanu, ugi adik Akila Melga Almahira. Gako kalih ugi entas-entas leluhuripun ingkang sampun swargi. Ingkang sami-sami dipun suwun mugi-mugi lelare ingkang dipun ulang tahun ing wedal menika benjang saged dados lare ingkang migunani tumrapipun bangsa agami ugi berbakti dumateng tiyang sepah kekalihipun. Mbok bilih hiburanipun pagelaran seni tayub Jawa Timur ala Tengger. Wondene kangge lambaipun sampur. Gagos pindah kula aturaken dumateng Mas Sugeng ugi Mbak Wiwin ugi Bapak Onimen Ibu Buati ingkang dipun dampingi putra saha putrinipun. Gagok kalih kula aturaken dumateng sepuh pining sepuh Desa Padakaya. Ugi Bapak Muspika daras tempat mbok menawi rawuh mangke kadampingan dening keluarga besar. Gagok tiga kula aturaken dumateng undangan jaya gilir gumantos ngantos paripurnanipun sampun. Kejawi saking menika sedaya pramugari sampun percados sanget. Gandeng ingkang rawuh menika sedaya tokoh-tokoh penggemar tayub. Pramugari sampun percados sanget, mbok bilih lampahipun sampur wedal menika ngantos paripurna. Badhe lumampah tertib aman sae boten-boten sambikala punapa-punapa. Sepinamali kula matur kula atas nami sedaya pramugari ibu-ibu warangana minggatipun dumateng para pradonga. Mbok mangke anggenipun bagi sampur. Wonten klentah-klentunipun dipun senaja utawi boten. Sedaya pramugari namung manungsa lumrah. Saderengipun nuwun sing agunging pangapunten dumateng panjenengan sami. Cekaos anggen kula matur wedal menika sampun dumuginipun pagelaran seni tayub dipun wiwiti. Sangandhapipun ibu-ibu warana tumuju dumateng sasana pagelaran. Ingkang badhe ngaturaken sampur kadang kula sepuh pramugari saking Wonokitri Mas Hadi Wijaya kairing gending ala Adilaras kasumanggaken. Sarawing jatmu yemas yemes sarawing jatmu kang tan jiwa ning kaya
ini mas jingos umpama sekarang benci kalau benci apa tandanya patut lamun linulutan brengsek sambi utut ngombe kopi wis mo alit angkringan kok bisa nyoto ngangen ing sajroning
angin ing sajrone wangi daya-daya langgah barang api kapan luwes pelayane saya wangi katon saya nami wis mau alit pinggir margi angkringanku endi salali kopi wangi benci dasar bisa nantem ke hatiku linang-litan bisa lali saben wengi tansah kudu ati kang lalati milangoni angut jiwat karya merati gading alih iku saumpama tansah kuman dirko bisa nyoba iku ngono bebasane kopi wangi tansah gemerako Nggih, matur sembah nuwun, monggo Bapak Mas Sugeng sakeluarga monggo kula aturi. Rere sarta hartane wong lo maksana tresing karya memayu-hayu netraja teja tirta mane memayu-hayu netraja eling-eling kita kudu eling marang Yang Maha Kuwasa eling-eling kita tansah kudu eling Bapak Ibu lan keluarga kudu eling negarane kudu eling kabudayane lering kabudayan jujur derajate bangsane eling kudu eling bebasan wae ngaren kita tansah kudu eling eling kita kudu eling marang Kang
tansah kudu eling Papa ibu lan keluarga kudu eling negarane kudu eling kabudayane luhure kabudayan junjung derajate bangsane eling kudu eling bebasan woe ngaren kita tansah kudu eling para besan
senenge kanca tani sinawang nandurane nyambut gawe awas saya semangat marine lemu-lemu palawija lan uga saranane katon subur kabeh tuwuh lan sarwa tinandung panyuwunku dinepeno saking sang Dikala sing Gusti mugi-mugi lestari widadya sayo rukun rame-rame gotong royong wis dadi semboyange ojo taniyati saka guru tumrap negara Pak Yonatan, Pak Joyo Morejo, monggo Bapak Nomo, keluarga besar. Monggo dateng panggung sesarengan Ibu Waranggono kripik gedang godhong delok gedang lek suku Terus bunyi Pak saya cekap Pak Pak saya ikut kula tambah Bapak Ardi monggo Bapak Yonatan Bapak Hasan Bapak Sution monggo Gus ayo Gus Darmo Konesianenes patut lamun yo ramane dhewe kula tambah Bapak Hartoyo monggo sekalian Bapak Pardi Pak Hartoyo Pak Pardi saklukune wong merdi pikir raharja bapak nedawuh witeng klopo klopo kang sing muda aduh aduh sayang ayo Pak Pri terak pajar mak poteh temo
terak pajer mak poteh temor kalenanya beni tabu aduh sayang cari kari tojuk jajar mak lencak temo tojuk jajar mak lencak temor galenanya beni judul lompat montang cek jak mandia mak songai bere jak mandia mak songai bere banyak setong dua telok empat montang cek tolino jak lakin kus orang sing ganteng jak langkean orang sing ganteng banyak ini siji loro telu papat lima enam pitu wolu olar nate alek karo ular pilu maya bayi ular pilu maya bayi sedang dulu kelampak muntaan jeling aja duta kelar pula rasanane seru gegetet maya bayi gegetet maya bayi syukur bulan cilik kaya ini rasane nongko kaya timun diiris-iris kaya ngene rasane wong tresno bendino lamun sinambina Jukongan betah malam di poteh duk pesisiran tontongan mulai karena senang adik mati nara atika wetan kali nek kulon kali kate nyabrang gano uwote wetan gati kulon ke mati tak timbang-timbang podo apa wis pancen dadi takdiri lelakon iki kok kaya ngene apa wis pancen dadi nasibi wong kasing crita bisa omong sapa sing kuat marang tinggal sing gawe
wis pancen dadi takdire. Apa wis pancen dadi nasibe ungkase crita bisa apa sing kuat marang tingkae sing seneng gawe lorone batin tanpa ngandani apa salahe tanpa ngabari apa sebabe datune rogo gampang golek tombo datune ati sampai kegawa mati wis sampe pisan hidup gawe ku citra dari gampange kowe jaluk sepuro wis ketur kebati ra bakal tak baleni cukup senenge rasa loro wis ketur kebati ra bakal tak baleni cukup senenge rasa Kapan bisa relaksa umpama wis keturutan mandane ya kali Riko sun sayang liyan sing ana Riko abadi lamuna liyane ya rawelaso Bisa iki seneng tamanan rasane kaya sing serantan sanangan-angan ya sampe kandang bisa nikari Isun iki seneng tamanan rasane kaya sing seratan sonangan-angan ya sampe rendem isun impen-impenan Kapan bisa pulangsan Isun gandeng rika umpama wis kesurutan Operator Sony kendang Mandane ya Miki kendang mati. Oh, Riko sun sayang liyane sing ana Riko abadi lamuna liyane ya rawelaso isun iki seneng tamanan rasane kaya sing serantan sanangan-angan ya sampe kandang isun Isun iki seneng tamanan rasane kaya sing seratan sonangan-angan ya sampe rendem isun impen-impenan